Edang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Ojuang yo. Kanjur cara Mandarin ora. Remo dening aku. Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Kandhak blaguduk suwaru gimbal sumarante hawala. Nuwun sewu nggari Kang Bopeng Sukalima semadong dawuh kados pun kanggen paduka. Sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati nggih menika penindang lara temon. Ing abdi ngepatian semadong dawuh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karto marma semadong dawuh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjarjungut puntur sasana cemadong dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan mboyong endang ora temon. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat nawipun endang lara temon. Oh, syukur menawi ngaten. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sangganing para Satakura ngendherekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Boduna wonten dawuh. Dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Lho, nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten garing Ndarawati nglamar dhateng endang lara temon. Badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedrek rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Pandhaswana Mandragumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng Mubal babaring karepsa. Kula padu kalih Bagong. Oh, pancen Bagong iki pancen wong kurang ajar tenan kok. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, nggih panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika ampun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadidyaning Baladewa, wenang mboyong endang lara temon. Terus Bagong wantun mlajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Hayam Senguni. Wah, wis mboten nonton sing ngelekke. Mula kudu dielekke. Mula kula dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane krincung sikile. Dur nuhun. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Lah nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong niku wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Wegah kula. Dur ki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Darsasana wonten dawuh.
Mangkat to ya, Nger. Aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa. Mangkat to. Kartomarma, Swatama, Durgama, Sasena, Durmagati. Kabeh padha dibudharake. Nggih, nggih saken dawuh. Bagong dicekel. Dusara ora mangkat to kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to. Nggih, yo gliyak-gliyak yo. Kartomarma wis sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadangmu kabeh dijak kabeh. Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno mepermu bal-babaling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janane sitok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa 11 papan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh ning negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa, lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Nek bathi-bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sun nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Kosek-kosek. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sing ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak. Ketara ijo kuwi nah. Wis salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupo. Ha kok ndek rokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi kok ngendi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kyai piro? 50. 50 apa 100? 100. 200. 200. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Cah kendeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai ana tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndek aku jajake ya. Oke, siap. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu. Ning aku sik sing mlebu, kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing ngomong nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir lho. Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petra endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumraping wong duwe agama.
Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh eleke nyemplung neraka. Nek akeh apike ya nyemplung swarga. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemwah dikutuki jaluki pesugihan. Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nista. Utama ndeng. Kleru. Wis kene tandangi wong loro ya, Ling. Wis apa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukuhi to. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap. Aku ki padake gali pasar e. Nek kon perange wis siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kebedak menungso ngolet butuh males. Bener. Nggo ora tekan kene dhewe. Pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Yanapati. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarene Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Bagong, ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan, ora ya jotosan. Ya basa sing kok ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Arep apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Arep ngapa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa wawarisa ora. Ning mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jigoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirim kowe. Wah, asem ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ta, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Nek ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Mang, hati-hati lho, Mang, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Tranto andake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelet lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng napak-napaki kula manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petro ora minggat suar aku tak kendara diritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan di Ndara Tirtana Sapokian Gunung Tapok kula. Wis wae jajarane cukup tadi bawah yo. Petro kok goblak-ablik kula kok capitake dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa iki wadya sing pabalakan. Laden hayo Durwa Gati. Pangeran Pati Negara Kestiya Kadhagyata Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Tiwas sampean bengok-bengok. Pangeran Pati Ngastina. Tak antil pisan modar sampean kewirangan. Ayo njajal piye?
Kowe apa aku sing cekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekaning Pati. Jeblok cecep tiba-tibaku mocrot bocah iki. Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel. Jan. Cokot ke tikus wirok ora wedi. Ayo cokot. Ora apa Jan. Tak entuk kalau dengkek. Iki apa iki? Saka maci cilik aku kowe. Ora apa-apa Jan. Cokot ke kodhok. Kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Hus kowe ora wedi. Lho kodhokku. Wis dia. Usahane sih ora. Wis cecek. Aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durung ganti kok picing kok bleseke nang lemah menak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung ganti ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngopo. Heeh. Neng tetep kudu aja wedi. Aja wawen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ra iso nandhangi. Asli? Asli. Tenan lho iki? Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Ya. Ya, amuk Surawata kalah. Nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin monggo. Wis netokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih dimekke isin. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lek Tirtanata inggih pawon. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben. Kajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati dening aku niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamlih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus mudar. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking kanggo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Kula entuke kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho mawon. Ha iya. Pudel kula entuk kodhok kelok. Kula beto kula templeke ulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblek. Kula jajasi kula dibleseke tek lepas Bagong. Bedek uwe dhuwur banget kejeloki sirah kula bres. Kalah kan. Lah aku iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah Rupanakawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Kurawa sapa sing gurung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi kewan maju po
Mungsuhe sapa, Man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis. Kula sing ajeng maju methoke Petruk. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu sahur, Pak. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo kukurawan niku wis jejelen nyawuk anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Mangkat aja kok ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi suminggawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Sosota Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjongake nyawamu. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Kok tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tutuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. Iso akeh panjen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange Petruk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi ini bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Dadi Nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. Ingone ora ana sing mangan. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning kono ya nek perlu semuni tutuki ndase. Ya. Ben sesuk wayangan meneh. Aku njaluk pamit. Sing ati-ati. Kok kaya ora weruh liting telebu. Kaya ora weruh li gelut kok wis mulih. Pun Kok mulih? pelajarane wis rampung. Man, kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petruk. Pak Petruk kula tantang. Heeh. Truk. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Petruk kula tantang nonton niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Petruk omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petruk? Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petruk? Lah iya, mergo nek sampean menang kalih Petruk, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Dadi nek menang kowe Cethuk ora wayangan meneh. Yakin, kudu nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? ya ora ono. Ora ana. Mula
tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho bener ta? Bener. Mbembangane ra wayangan. Lah iya. Nek tetep wayangan niku eksis. Niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperangnya cukup semanten mawon. Nek nganti disengeni Sinuwun Prabu Mandura. Kula tak matur Sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa Citransfer ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. iya. Wila dicegati tenan. Nun. Menggari kowe sing durung maju lho. Maju kok nggih. Sak madya mau lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa. Nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget iki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Dara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk niku wonten niku. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwa meguru karo Kurawa 20 taun. Wedohan. Cangkeme. Ngomong lewat iso jeblak. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, njotoso. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo ya. Oh, gondodo apa? Nyo ya. Mburi ya kena nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Kayak oh ngene iki jane musuhe matke. Nyo lho. Oh iya iki ya. Ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh isih ayo. Areng apa ayo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Mano ta? Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira? Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro pecah sirahmu. Mau ngusak banter-bantere. Matno sastra jenderalmu atekan Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpang suh. Mengke ndak sisip. Yo, modar kowe. Modar ora apa-apa. Hei! Wedoan. Buyer ora. Sanggas. Wedoan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Ngono ku aku pengen ngrasake gagar otak kaya wong pekokne rasane pripun ngono. Modar. Ora apa-apa. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, sate ora nepati janji ra ya. Hati-hati, oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasake iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Akbat don.
cilaka ya wis ora ngomong wis yo ora nganggo omongan lho ora. Bismillah. Oh kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Ora ora di agama kok ya. Oh nya. Ut. Ha. Halo. Urawa yuraan tenan. Oe. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Oh. Ya. Pindho. Tambah wisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis bujer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwate. Ayo, iya kusike iki toto-toto kok. Ayo, iya kusike toto-toto. Ayo. Mutiar. Apakmu apa? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Ya, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wo. Le ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan. Ngaturaken ketiwasan, Gil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggodel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian Bagongipun ngamuk punggung Sultan Toho Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduk anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanus maning jadalan. Petruk saya kirani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat greten. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju to sik kiper sapa aku tak takon. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Dek. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manus maning jajaran Sukertaning baune Breslanat Petro, Bagong ora minggat sing kono tulade gretel nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Terus. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi?
Engko iki dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Monggo kono nggawa nenggala. Aku maju Bagong iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Weling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nylameti tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa trewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahe kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi sekomana 6 sasi aku. Kene bojoku nimbok ngaki-ngaki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Iki kono. PN gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Bilang kan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki. Ana niki perguruan tinggi. Ora iso nek tiba ndak lara to. Oh. Ya. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kare statuku to, Gong. Heeh. Kok tak doneh ya. Wis cah nekat tenan kowe. Walah, Semar. Tare wangi kaya ngene mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit. Awakku mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Belah iki mereka. Wah, kepro watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis kok. Iki kowe mau piye? Aku ya ora paham. Ora paham iki. Aku iki meng donga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mbleset terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uye! Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Iya wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane mriki ta. Amun Suramanton, Cek. Tru. Goleke pusaka kok. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nenggala ya. Oh iya. Ya. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Petro Kandang Malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana, Gong. Watonya lho. Bambu runcing. Oh iya.
Ampun sing. Aku yo ana ari cilik banget lho. Nah. Kowe tau ana Baladewa nggawa glathi pramuka. Wagu ya. Wagu. Yo, yes, anane iki gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis dileleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ora oleh ngentoki omongan. Rasah. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Halo, paling jangan sedan pala. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Panos maning jajaran sultane bawane iblis anak. Jagat. Kamu iki Prabu Bale metu. Lho iki kuwi. Lha iki aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, Amoy Suramrata, Jaya dimejo. Wah, setan. Lha iki suarane iki ra Bagong ta iki. Aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu Bale metu. Kowe cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecuk pipine. Wah, setan ora setan asli takono bola. Kowe Bagong. Wah, nenggala ora tengomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara kakon gretek tengah. Bestro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Dadi Baladewa delete kok. Pentro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu kowe. Aku golek norsung. Golek gaman tro aja sembrono. Gawe mangkat. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange dapi-dapi Cerewet. Lho. Pun jebol cagak bendera ngendi kowe? Iki susah bendera iki. Iki lho, kowe sing. Ono. Iki to. Ganggu wong ngombe es. Bayar dong. Urung. Omong sing bayar aku nih. Iya. Edang ana. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Ocuang yo. Kanjur cara Mandarin ora. Remo dening aku nggawa genteri apa? Hocah. Wonte jawang. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton kok ora Baladewa mulai kaya loedan. Acu. Wah, mutar ya wae. Kok Prabu sampun kados mekaten. Kresna. Woi nang rahipun Kresna. Hah? Jagen teng belajar. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare ora. Iya. Hah? Saren. Iya, Sayu Prabu Ndarawati. Oh ise. Ora pojok ngekok koyo ngene iki. Terus sih. Inggih kok Prabu inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna. Wonten kari dawuh. Kula aja percaya kuwi. Kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh Prabu Sare. Yo, gendel. Yo.
Ora gelem kendel mung duwe Senjaki. Iya ya. Weladi Mas Senjaki. Nggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garbonusi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang ora temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aku ki sing kandhang karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus! Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, Senjaki pun Kakang nyuwun pangapura. Pangapura gitu, Senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja gitu. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa iki aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sakarmu, karo percaya aku apa karo murimu. Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu, piye? Badhe wonten atur saking kula. Nalika semanten kula pinanggih kaliyan Endang Ratemon. Endang Ratemon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Ratemon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Ratemon ngaten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Apa Kresna? Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendheryen. Siap. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggih ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Wah, yo. Yen nadan saktenane abot nanging tetepun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan wonten Koko Prabu yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngatos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, wis tak dawuh. Wis, aku njaluk pamit sembah kula ngendharaken Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Papenginan mengono, Yayi. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe temanten kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula iki ya ora ngerti. Ayo salin piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Kula ngerti dadi kaya ngeten iki lek salin piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Aku lek salin piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak ujo muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali ya, Bagong. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura? Dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing bisa tata jalma.
ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Depari Jata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Lha apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake Sinuwun Kresna? Petra, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca, wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, matur suwun. Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Mana krungu lho. Isine 500 nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakange engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikai Bagong mboten. Nyotampan ono kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Mulai. Kok panang nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Depari Jata Kencana mburine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga ratu. Ratu Sewu Negara, Ratu Sewu Negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mengke ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Depari Jata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih Ratu Sewu Negara. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya ya. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan kok. Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna ilang kabeh sak dhuwite. Duite pira? Manut. Lho. Manut dengkulmu mlocot ora? Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati. Legek kugek sak dulita. Mel. Ndara kula, Den. Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Kakang Semar ndak tampa. Kala Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya, Semar. Ndak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Gus. Ya, Siwa Semar ndak tampa. Senet. Ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu tampanana pundi nggo jimat paribih dayana ing kasantosan. Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bambang Senet ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana. Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana. Nuninggih. Kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wondene ingkang kawiwaha tanana kejaba mung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik. Karang Kadempel isih katon sepa sepi sepen kahanane. Utusan kali Petruk kali Bagong. Wigatos nglamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon.
Sabanjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun meneh upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Mono gage matura. Lek kula ajeng ewah niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur, nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sakbaene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma, ngarepe dijogeti Wanara Seta. Mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara. Pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku lek kula ajeng golek teng pundi ora coba. Gagak wasisaning Ubathara. Kakang Semar, apa ingkang sira aturake mau sayekti Punta Dewa wis tanggap? Gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara. Ya kuwi aran Gajah Setu Banda. Wanara Seta ingkang bisa joget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana papane ning kasuwargan. Ya papane ana ing Suralaya. Wong dene Nalindra Sewu Negara tanana kejaba amung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna. Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu. Bambang Senet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndarawati. Kula mboten ajeng wantun. Wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak. Aku sing bakal lumarap ning negara ing Singgelapura bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun Kakang Semar. Aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta. Yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun, Den. Jiwa Semar. Aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wahanoman ing Kendari Soto. Bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Banda. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka. Kakang Semar. Senet kula wonten dawuh Rama. Wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang. Ndara ndaramu sing arep golek srasan manten. Supaya kowe kelakon dhaup karo Endang Loro Temon. Lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadangku wis sawiga samapta ing gati sawiga ing diri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih Den kula Ndro. Ngopo? didhawuhi Bapak kon nderek sampeyan. Wah, ngeribet laku. Lah pripun to? Supaya enggal cekak-ceket aku nedya matek aji Bandung Bandawasa. Supaya enggal prapta ana ing negara Singgela. Kowe ngerti ya, negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar. Mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bandawasa sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela. Napa ora dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku? Kowe duwe Duwe. aji Bandung Bandawasa. Kula duwe aji Maisa Jenar. Wah, yen pancen ngono ndereka sakarmu. Oke. Aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, ngestakaken dawuh. Nuwun amit pasang Kalimantabi. Sampun kinten kula cumarena. Karena nembe sepisan menika kula sapejagung. Raden, panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagyat manahipun ingkang abdi pun Bisawarna. Wah.
Prabu Bisawarna, yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden? Ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku Satria Jodipati Raden Werkudara. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Ya pancen bener. Lah dalah. Lah. Prasasti timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene mboten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Piye? Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat. Menika Raden sedaya para kawula satemah sami kedanan lan jenengipun Raden Werkudara. Yo. Nuwun sewu ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun Satring Madukara. Raden Janganangka. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Ki Lurah Petruk. Nggih. Kowe lah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sawi mboten remen kaliyan panjenengan. Ait iki. Akira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan lan panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ngibadah. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam taklime Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis prisa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Ya. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan saning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awal sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Waduh Raden Werkudara, Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden Pratri kondur wonten ing Karang Kadempel, kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam takin kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestoke dawuh sinuwun.